Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bos iki cik golek tatut bos. Naleni kembang. Endi cek ya? Apa? Tatut. Ora enak kok. Endi golek ala kaya enak. Ora enak bos. Ora enak lho. Makle bos. Wes. Alhamdulillah. Ayo mancur ron. Kita kita lenono sik. Wis lak golekno sing nilai sing estetik. Lagi iki. Sing cilik sisik aja. Sing cilik ya. Urip kae iki. Tambahno. Dhuwure aja, dhuwure. Pas iki lho. Lah. Kita rasa golekno dhek iki sing gosok rodok ngoyo rodok gari-gari ini. Nek manuk nek kuat pin manuk ndak bobote piro. Manuk sak pira sikile sak. Manuk iki masoke ngene iki gak mungkin ceklek dulu. Ora kok. Masuk ketoke ngene nek kelas kok kenari emprit ora. Bakal ceklek. Ngono bos. Lah bos. Ayo mancur. Iki sementara Kricik lagi ngerene ya. Mlebu blong kembali lagi. iki kayak ngapek, Bro. Sedek. Ora ana satu tok. Satu untungmu nih. Ora wis diuntur-untur kena kok. Untungmu nih. Didak ngene lho. Ceklek blok. Wong iki anu kok. Ceklek. Ceklek tindi. Oh, ndek catote bon iki ora ro kok. Ambek catote ora ro kok. Gunting aja. Kebunte kuwi sing abang. Renek-renek mbuh ning Gunting datang. batang renek mbuh ning dia dilek kok. Abang ade. Lah ya seru ning ndi gone lho ning ndi. Iya ya renek. Dhuwur ngono kena. Renek kok. Golek ndi renek. Lho bos. Itek rene templekno kene lho. Ya gitu toh. Golek kelat nang kene iki sik lho. Sistrono sik. Mikrasi switch kena udah bunyi setiwi. Bagus. Suaranya air. Kricik. Ini di kayak semen lagi. Iki semane. Pilih iki anu. Sampai ini ngetes tok. Terus gak apa-apa. Ono urip lagi dicopot. Ini kurangan gitu, gak sih? Itu kok tak tetep mati ya, Bro. Mungkin kan audio terus. Ya talene gini nih. Batang ya. Iki wis dekok lho. Tak tarik. Empuk lho aja dia. Gitu. Wes ngono ae, kok nyiram. Kok nyiram bos.
Iya cek, ini ngene cek. Aja. Malu nek. Mau pakai seram banyu ya. Timur ta. Sini kene. Ngene cek. Hah? Ngene. Ngene iki lho. Lho. Tambah ngene plak tali pasi. Iki. Sikil tali ngono. Bos iki masang hias, Bos. Biar iso. Penting ku iso. Penting udah dulu. Kucing iki lho. Wow. Bos. Dipasang hias. Arang ini piye ora apa-apa. Nama enake ngono kok. Lah ngono ki sapi. Ngono gak iso kelat. Ngene lah Numpang, penting numpang terus. ngene gak apa. Apa-apa. Iki pas dekok ngene kok. Kudune kan sing nek gak ade nek sing nggone bakul tanaman kae kan wis kelet nang mediane ya. Iya kayak kayu kok. Kae wis nek kayune, nek kayu kan mesti urip. Ya awake dhewe iki nggih hias dhewe kok nyapa nurun wong. Iki kan gak umbah tadi. Mangga. Kurang gak? Wes. Wes tuati. Oh, panas. Pol. Wes ngono sare ora tepo karo nyiram. Iki apa iki? Ndi jae? Iki Iki disikar kena, aja nek wangi. Piye iki jajake ndi? Sing iki. Ini nek ora loro. sing ndi? Ngono jadi ya. Ini piye? Dan Kedan piye? golekno wit gosok iki kan tujuane ngono. Enak lah. Wes ini gak apa? Penggo pangkring anu. Iya toh? Plak ngono ya. Bos. Talane. Apik ah. Apa? Wis banter ora apa-apa wis banyune iki. Wis banter sih. Iya tapi mending dhewe baleni dikai semen. Engko jalur banyu. Wis ngono wis tak banter. Kono karo ngisore iki. Oke, Bos. Nah, Bos. Wis kayak jero iwak wader apik ya nih. Tir. Piye ora apa-apa jane. Tir. Samson delok ya nek iwake. Karo kene iki. Pasang hias. Ini, Bos. Yo ana ulure. Oke, Bos. Ngono kan menak wis apik iku.
Ya semuanya bos ya vlog siang hari ini guys, gile tanaman tinggu hiasan neng kandang manuk. Jangan lupa gitu dengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.